Nyapa kuwi pacarku lho. Apa? Kuwi kekasihku lho. Bekakas kaya ngono ki. Ora ngerti. Nanda Dimas Nugroho. Enek Dimase. Lah aku ya ngono Dimas Niken Salindri. Oh, Nanda Dimas Salindri. Oh, piye? Mriki Mbak Niken nambani Mas Garing ben ora nesu. Nggih. Kok lak delok ya kira Niken sing nembang ditabuhi. Ya ora? Rame-rame ngoyak dara mabur muluk aku. Putune Mbah Gareng, kowe tak anggap bocah sing isih polos, sing iso mengadili keadaan. Ing ngatasé kabeh ditabuhi, kok simbah ora ditabuhi, kowe piye? Saka penemu piye? Nggih mboten napa-napa ta? Mbok Ya hae semua orang mempunyai hak. Sampeyan sirih piye? Nek prasaku ki mau sing salah kok sampean ta, Mbah? Lho kok aku sing salah? Sampeyan nih kebanyakan request. Jadi semua itu manut sesuai dengan requestnya. Sampeyan ket awal wi mau requestnya jelas ya ora mungkin to. Aku ki wis suwe ra numpak kendaraan dadi ora butuh rebues kuwi. Rebues ki rak simpul. Request penjaluk. Iya. Nek Mas Bayu kan mau requestnya kan sudah cetak. Nah, Yogo kan sudah menanggapi. Lah aku piye ora itu njaluk. Lah nyuwun pripun? Piye? Nyuwun apa? Nyuwune piye? Awake dhewe iki gen ngerti. Jangan pesen apa karo keluarga, tak sampaike. Nah. Ada wasiat-wasiat apa? Malah wasiat. Aku rumangsaku ket mau sore iki Bayu ki ngajak patiku. Mboten. Aku ngerti kowe. Mboten. Alah kowe nek aku mati kowe arep ngrebut bojoku. Alah. Wis iki lagi wong kabeh. Kok sik tembungmu ra enak. Bojo kok sikile iki wong kabeh mlaku lak mubeng ngene lho. Wah, wis kok karo aku paling sentimen. Boten. Wis ora boten wis pokoke aku. Nduk Niken. Dalam Panjenengan ki sinau sesindenan wit umur pira, Cahayu? Kawit umur 4 tahun. Lho, kuwi Mas Gareng. 4 tahun wis dididik karo tiang sepuhe dadi seniman utawa seniwati sing hebat. Ayo piye? Arep ngapa ngono kuwi? Moh kok usul ya kleru. Mboten. Ora. Didikan kalau mulai dini sudah dididik itu biasanya pondasinya kuat. Niki sinden lho, ora kok bangunan. Dadi ngene, Mas. Perkara bangunan iki kudu dibedakake karo perkara sinden. Nah, bener. Ya ora Ken? Heeh, kok tekan pondasi ya, Mas ya? Ha iya. Awake dhewe ora gawe pabrik, ora gawe omah. Maksudku, nggih, kalau dididik mulai dasar, iki ora sekolah to iki mesti. Ora sekolah dasar iki wong wis SMA. Piye to? Kowe arep nyere kali aku. Mboten. Ora. Pak, kula ajeng golek dalang liya, Pak. Mriki sing enten wayangan pundi? Njaba nek layar kan lho. Wayangan kok layar. Kae nek wayange lho digelar ki wonten kene lho aku liwat. Aku arep ngandani. Iya, wis mangandani. Pinter Joro Langit kalau tidak disandingkan dengan norma etika ora ana gunane. Nggih. Nah, mula contonen bae iki.
Nah, mbae ditonyo. Dia ta? Nggih ditonyo saiki. Contoh ya. Dicontoh, ditonyo. Iya, dicontoh. Nah, mergo Mbah Gareng iki duwe prinsip, yen kowe ngajeni gaweamu, gawean mbok ngajeni bakale bisa nguripi. Nggih. Wis kebukten saiki. Iki ngerti buktine. Lah kuwi Mbak Niken kuwi no. Mbak Niken kuwi ngopeni gaweane nyatane alhamdulillah iso nggo ragat sekolah dhewe, iso nggo ngumrohke tiyang sepuhe. Lho kok ora hebat ngono kuwi. Ah, ngono. Yen sing ngendang kae. Kok sentimen karo sing ngendangi apa? Sing gawe rusak irama sing ngendang kuwi kok. Nyapa kuwi pacarku lho. Apa? Kuwi kekasihku lho. Bekakas kaya ngono ki. Ora ngerti. Nanda Dimas Nugroho. Enek Dimase. Lah aku ya ngono Dimas Niken Salindri. Oh, Nanda Dimas Salindri. Oh, piye? Pas ta? Yo ning anu. Kata-kata adalah doa. Yen ana apa-apa tanggung ngendhe. Lho, jodoh iku ora mesti bodho kok. Kaya entuk, kaya ngene kok entuk kaya ngono kaya rembulan dirembeti tekek. Lah nyapa? Tak belani ndak. Entuk bojo kaya Mananda ngene iki malah suatu keberkahan. Kok iso? Suatu anugerah lho Mas. Nan, kowe munggah rene nan, rene nan. Wah, gen jejer karo Niken lho. Sapa ngerti ya ta? Engko ana setan adu pitik liwat. Aduh. Ayo kene. Lho, entuk bojo kaya ngene iki suatu anugerah. Astagfirullah. Jejan iki. Wah, Lho, dagang ngopo terus iki kok buntele kok. Kowe matur nuwun, Pak. Iki, Mbak. Nggih, matur sembah nuwun. Pae. Pak. Mas. Niki, Pak. Utang duwite. Lah piye to? Kita sudah diberikan sempol. Aku ya tak anu, enggak Pak niki Pak kagem jenengan. Aku masih aku dikai, aku ora ngekeki. Sebab ngeten mboten Pak, sebabe napa kula kok mboten ngekeki. Sebabe niki garenge pun mati, Pak. Pun, matur nuwun ya Pak, makasih. Pak, kreativitas panjenengan saya hargai. Alhamdulillah aku dikai kentol. Ayo. Mas, kok kentol? Sempol kok kentol. Pak, matur nuwun kreativitasnya luar biasa ini. Nggih, terima kasih. Waduh Jan. Bungkus ramah bumi. Oh, nggih. Nanda. Kuwi lho ning burine kuwi lho. Beh. Ayo takono jejer kene. Piye Niken? Entuk bojo kaya Nanda? Suatu anugerah. Sebabe Masuk rabi jebret, ya ta? Mas Nanda takon kerja ning luar negeri. Terus? Ya ta kan? Gunane apa rabi karo kowe? Kowe di gua alon-alon. Tak kan dadi TKI. Masa urung entuk apa-apa terus kon minggat. Ora. Kula niku ditumbalne ngoten. Ya ora. Dan nyelot kondang. Ya ora. Jare kowe ndek cita-cita foto karo aku ndi? HP Mas Pian, tolong fotokno aku karo Nanda, Mas. Ya aku intang fotokno kuwi mumpung Nanda rung lara. Ya dipoto. Ndang fotonen yan. Nggih. Mau aku lek rambut rangkul. Alah. Ya, enak luwak kok bojone kaya ngene ayo. Jaluk ora. Wong demek kok mbok dum-dumke lho. Makasih. Tapi nduk aja delok casing-e. Nadyan kaya ngene punya kelebihan. Wah, aja didelok gandare. Yang pentingnya ambune. Yo gak enak bae. Ayo, saiki nembang. Ayo Nan, kowe nembang. Mau napa ditat jare? Napa? Lintang Asmara. Oh, Lintang Asmara. Ya, Lintang Asmara. Tak rungokke kanggo kuping. Nggih. Ning dibawani sik, ayo pelok barang, Mbah Pengender. Nggih. Kok tuwek men to sing gendal. Wis saking tuweke kate jiglok ing pindho. Mas Pandu sing ndang jaipong sik, Mas Pandu kene. Oh, nyogone. Gegarane wong akrami. Ayo kuwi ngelingke karo Niken karo awakmu. Sing jenenge wong arep omah-omah
ndelok pasangan iki ora bondo, ora rupa. Ora rupa. Sesone dibehel ben untune iki rata. Untu ora jangkep dibehel. Wingi rekake gawe untu anyar to. Kolu. Kuwi lho bogang meneh. Ceklek untuku. Tangge mangan Kentucky. Untu. Awas sesuk trauma karo Kentucky. Ayo Nan dibawani. Siap. Karo gandrung niken kuwi lho ketoke ngandani calon bojomu. Ngapa? Ana wong lanang gandrung wong wedok stane ngene iki. Kuwi jenenge jaga. Joko ki ngene sing gagah kok ngene iki. Heh, Mananda sakit ya. tak ganepi ben tugel loro. Dene kan sakit dek. Alah. Kene tak tungkak. Alah. Gegarane wong apaduk. Wah. Oh, ayo. Gegarane wong akrami. Sebok gandrung iki mripat kok merem. Nah, Maju. ayo. Tutu bondo tutu rupa. Kowe iki gandrung apa kaya tukang sing nyabrake mobil kae? Piye to? Ya sing luwes, sing mesra. Mas Gareng, sampeyan aja nyepelekke Nanda. Apa? Iki bos, iki Bos? juragan. Juragan apa? Nggih. Jenengan nek kepengin entuk hadiah saka Nanda, Apa? nek nembang aja diregoni. Oh, tenane. Iki juragan ning omah ning gosong asli juragan. Asli. Oh, ora tak regoni. Awon-awon kula menika pengusaha muda Bapak Ibu. Ya. Oh, pengusaha. Pengusaha apa? Ora tak ganggu ning aku dikeki ya. Nggih. Nggih dikai ibuke juragan, anake ya juragan. Matur nuwun, matur. Penerus ibu nih. Penerus ibu. Juragan apa to iki? Kowe ning omah usaha apa? Kula sadean kijing, Pak Bu. Apa? Kijing. Ya gonen dhewe ngono. Dikeki kok mah. Ora sudi. Ora tuku. Ora sudi. Ora tuku ya ora iso ngrasake apa ana mayit jedul. Wah kijinge ora ada. Loh, komplit kijing enek. Kijing, mori, kapas, kapur baru, sabun, ciduk, anduk. Ora tuku, ya ranan. Ora Nggih, tuku ya gratis, Pak Bayu. Ora tuku ya percuma wong aku ya ora iso ngrasake. Masa belas gak Tapi itu ngrasake. harus dibeli Mas, karena lek jagani lek sak wayah-wayah ngono lho Pak Dik. Nah, Aku tak golek grup liya wae. Ora jagane. Sewayah-wayah nek katoke suwek iki lho. wong dikemuli anget kok mboten burung. Dikemuli anget jare. Ayo. Ning tenan asli dek iki bos kijing tenan. Nggih. Wingi bar Bathi lho kan. Bathi kula. Ketoke cilaka ning Bathi. Nggih, napa meneh pas corona nika sedina wong 5, 6. Berarti mengharapkan virus naik iki. Ya aja lek iso. Iki kijinge sing dipajangi tabrak wong. Apes. Kijing gak payu suwe lek kaya tawabrak wong. Waduh. Min. Ayo. Mboten jaman tumbasi, Pak De. Amung ati pawi tane Ya dirayu to. Lah iya Kaya sing ndek ben ya lho. Kaya sing ndek ben ya lho, Dik. Dik. Pilih sepatu apa kendak? Balone nikah no. Iya. Mboten. Iya. Luput pisan Makan sempet. kena pisan yen gampang luwe tanganku wanyep gampang Edan. Wong Iya. laras kok. yen nangel Tanganmu anyep. Tanganmu anyep. Nggih anyep. Hati-hati ndang cepak kijing lho. aja matiku keri angel Ya wis, Keri, ya wis. Ya. Angel. angel ka lang
Jenengan. Ambekane gak tutuk to. Tan kena tinumbas. Enak bakul bakso tuku ora? Cekat. Wis sampean ki enek anake bawa Aku wakile Bayu. Sing ngedeke ki aku. kokean nek notoki kono anu. Ayo. Tan kena tinumbas arto Doniken. Halo. Ana siji meneh sing kepengin foto karo awakmu. Sinten? Sing gender. Wah, Mas Aris ini. Beres kowe tawar apa ora lek gak tawar tak wakili. Modelmu ngerti wong wedok koplono. Kuwi. Nggih. Kok saking aluse kok ngerti wong wedok simpangan ngono ki lho kok saka poyo. Wis sikile kudu cepot. Wis. Ayo jare kepengin foto. Mumpung kowe isih urip. Iya. Ayo, lintang asmara. Wis ngadeg. Ayo. Iya. Dah. Mumpung ana niken ayo. Ayo. Kok sih. Ayo Rene, Pak Herto. Ndang foto wasik. Yo ora adus sedina yo. Lah bendino ya ora adus. Ora ngerti sabun bocah iki. Ndang fotonen sik nah. Ah, foto-foto. Foto le, foto. Fotono Mas Yan. Yan fotonen Mas Yan. Yan. Awas salaman barang ini. Ayo. Wah, ya rupane kaya sunduk mentol. Ayo foto sik. Awas. Foto sik. Aja ganggu. Mosok niki foto karo bakul teh. Iya, ayo. Ya. Empane kaya anake bakul sempol mau lagi. Ya, wis. Makasih Baris. Muga-muga panjang umur ya, Le. Oh, ayo omahe dhek isine nek ora fotone Mbak Niken karo Mbak Dar sini wis loro tok. Nggih kalih setunggal. Sapa? Cakepan. Notasi tok isine omahe niku. Ya, yo lintang asmara. Ayo. Ayo duet. Mbak Niken melawan iblis. Ayo. Woi. Nggih. Yo. Ayo Mamanda.
Dulurke Mas Anggi. Ayo Mananda. Ayo dene kan salemu. Yang pantoro ratri mung eling manis sing ati sebiaku iso ati marang sang yaslan Terima kasih, matur nuwun. Waduh. Ya. Mas Gareng. Oh, dawuh. Iya, lak ta suarane nada ta. Wah, dan ya iki sing diarani jangan melihat bodi, yang penting suaranya. Wah, ning iki aja sembrono lho, iki sing ngarang lagu ki leke ana lho iki. Heeh, Mas Rinto karo sing ngendang ya sing larise. Kae sing ngendang, sing kae leke. Leke sing gawe lagu Lintang Asmara. Ayo Dek, aku tak nyoba Mbak Suci rene. Bajing loncat ora ketang musak. Jogetan aku tak nyuwun nduk niken ben jaipong ora ketang. Baik. Oh, urung tak weruh ta? Urung. Oh, pamerno jaipong. Ya karo Mas Gareng. Iya ta. Heeh, no berdua no. Kan kita sudah mempunyai kesamaan. Ha iya no. Sama opo? Iki gawe iki. Ayo kene Mbak Suci, monggo kene. Aja Monggo Mbak Suci katuran mriki. Pak Suci. Mas Gareng pun ngantosi. Ya Mbak Suci keenggak mriki. Maka ayo diaturke bajing loncat intro saka Saron, intro Cantrik bukane saka Saron. Maka ya men dijogeti nduk niken karo Mas Gareng. Maka ayo. Ayo.
Anjen wis diniati oleh dadi seniwati tenan kok Mas Gareng. Oh, iki sing diarani kadung tengah-tengah ya bacutke. Oh nggih, heeh. Wong sale balik teles bacut kebet ya sisa. Karo leren tak selani sak lagu mergo iki ana sing ngersake kitir sumilir. Ning kok niken nyen leresik bar joget aja dipaksa. Oke. Iki tak selani Nduk Dini karo Nduk Ayu. Ayo kene. Monggo. Kene mentaram. Terus. Nih, gentari rene gentari kene. Wah, tak aturke khusus kanggo Pak Jarwo. Pak Jarwo. Kene gen. Monggo Pak Jarwo dipun rujak mentah-mentah Pak Jarwo. Wah, Pak Jarwo jumeneng, Pak Jarwo jumeneng. Oke, ayo. Oh, tenang. Wah, Jan, aku sing ngrasake siji mau ya. Wah, terima kasih. Ayo kene gentari. Mriki Pak Jarwo, mriki. Monggo Pak Jarwo. Pak Jarwo. Pak mriki Pak. Pak Jarwo wontenipun nggih ngaten pun dar mentah-mentah Pak Dar. Ada kaya sashimi kayak mentah ya. Lah witeno wong iki asline yo ngene iki kok. Lagune anu Pak Jarwo ingin dawuh dhewe ngersake lagu. Mriki. Adedede. Wah. Saking rasrotane lho. Sego kurung dipangane ditendang. Kekuatan cinta itu luar biasa ya. Mergo gentari Pak Jarwo, monggo sawetahipun kula pasrahaken. Ya jenengan sing ngawat-awati no Mas Gareng. Wow. Sesuk ora raup. Pak Jarwo. Nggih. Pripun panjenengan mirsani gentari pripun? Nek kalih niken pripun? Pripun, Pak? Nggih tebih. Oh, tebih. Tebih pripun? Tebih niki nggih ayu niki. Waduh, ya terima-terima Ken, terima-terima. Terima-terima ya nggih. Nek kalek numpamai kula nggih ngisir niki. Oh, ngaten nggih. Pun, nyen wonten pinten? Wingi dinang 120 pun Pak, dadi niken kalih niki ayu niki. Wong jenengan kalih kula sak pantaran mbok priksa plese 3 boten Pak. Kula mboten mendem niki. Lah, mboten mendem nggih asli. Tetep niki. Terak langenane aku kok. Ah nggih. Pon, monggo dipeto wangsul di air keras, Pak. Kok di air keras? Lagune napa Pak Jarwo? Ngersake napa? Badhe duet rada kempling napa-napa derek. Lagune napa? Pun Ninggal katresnan. Wah. Sesuai dengan situasi dan kondisi. Siap, nggih. Bagus. Tapi kula maos nggih. Oh, mboten napa-napa, mboten tidak masalah. Nggih. Niki kan Mas Gareng men legane kono sih. Iki khusus Romeo and Juliet iki. Waduh. Iki Romeo karo Romeo. Ayo. Kok Romeo? Ora ya. Ya ora. Romeo kan pencopet. Iya. Ya monggo ninggal katresnan. Nun sewu. Menapa? Niki kula mbeta kanca saking garep angsal. Oh, saged. Sinten? Oh, Yang ngersake sinten rencangipun? Di sini kan ada pengurus Nggih. dan pengawas. Nggih. Lah
Bapak-bapak pengawas kula aturi minggah sepeda. Oh ngaten. Nggih. Bapak-bapak pengawas saking koperasi karep monggo diaturi minggah. Monggo, Pak Niku minggah Pengawas. kalian Pak Jarwo monggo. Mentaram. Ayo. Bapak pengawas. Pundi? Monggo, Budi. Getari siap ya. Pripun? Bengi iki kowe arep dirayah wong telu. Suweneng aku dene. Wonten sekawan, Pak. Oh. Oh, niku ada Oh, nggih. perjalanan. Wah. Oh, nggih. Monggo lho, Pak. Nuwun sewu Pak Petro. Pripun Pak Jarwo? Niki kaitane kan ada tambahan lagi. Nggih. Nggih, saking top manajemen. Oh, ngaten. Pak Sopo Nyono Nggih. kalih Pak Imam Mukri. Oh, ngaten. Nggih, Pak. Sapa nyono kali Pak Imam Mukri. Kersane niki sepindah ngoten lho, direbut wong 7. Oh, nggih, pun. Mboten napa niku biasane beton niku sak kompi ya. Monggo Bapak, monggo. Dale ngambrol. Monggo mriki Putih. Ingkang dereng jumeneng monggo mriki monggo mentaram. Monggo Bapak mriki. Mas Gareng. Mas Gareng. Tahu? Sak obah-obahe gentari lho dipirsani Pak Jarwo terus gumun aku iki. Oh. Ya Allah, aku Iki bengi iki. Heeh. Bengi iki gentari tadah. Kadang. Wis pun. Niki mungkin nggih anugerah kangge jenengan sepindah. Napa Oh Pak? nggih. Kula. Oh wis, kono. Pak, niki ampun melih kok piyayi sepenten. Niki kulino nggih tombo kecut pajak-pajak niki. Sing nyelentem rasa cemburu, sing nyelentem ku cemburu. Tak idak kok. Oh, sing nyelentem bunuh diri. Anu kandhane gen-gen atine ayam. Ora apa-apa Pak gerbengi kita. Iya. Engko tekan ngomong entek-entekno. Wis ngono, kok tekan omah golek gedang ya diuntal. Maka ayo ninggal katresnan. Nggih. Pak Jarwo lawan Mbak Gentari. Sekedap Pak Dalang, sekedap. Pripun? Kalau mau kok mireng Pripun? Pak Jarwo, Mbak ini kali Mbak ini kan Salindri sanjange ayu niki. Nggih, pripun Pak? Lah niki badhe nyuwun tolong Pak Yadi. Pripun ta? Badhe mriki Pak Jarwo kan mriksake mripate. Ada nggih Pak Yadi nggih. Wong ayu niku rasa kok Pak panjenengane ampun. Nggih, Laras rasa. Nggih laras. Saestu. Niki kan cocok. Nggih. Cocok Mas. Nggih nek cocok nggih. Pun ngoten niku. Wes kadung cinta kok ya. Pun kadung cinta nggih. Ah nggih. Tema Saderenge nyanyi Pak Dalang. Nggih pripun? Badhe nyuwun bedheki Mbak niki kalih Pak Gareng. Oh, jan ajeng bedheki Mbak niki kali Mas Gareng nggih. Pun ajeng mang Nah, niki leres. Ajeng mang bedhaki napa? Nggih. Kalih atus. Nggih. Nah niki 1 juta. Wah, ya. Lah. Kula saksine. Nek leres 200, Mas Gareng 1 yuta. Nah, ya. Napa Pak? Bedhakane napa Pak? Pripun Pak? Presiden Republik Indonesia ke-6. Republik Indonesia Presiden ke-6. ke-6 sapa? Sapa? SBY. Laras Pak Dan. Leres no nggih. Laras. Leres. 200.000. Aku terang atas. Iya. Wis ora ngantek sewengi 200 saya. Pak De Gareng. Ya. 200.000 tekan 2 tekan Gareng. Lah.
iki jane duit sah ning bareng mbok templeke kene rasa. Lah ora nganti sewengi 200 karo sing lenteme 2 dina 50. Are ya terus ra ngono terus laris. Ya sakniki Mas Gareng, Mas Buteki. Mas Gareng. RT loro Jepang. Ayo, RT loro Jepang sapa? 1 juta Pak Gareng. 1 juta. Jenenge RT loro Jepang. Jepang. Sopo kuwi? Salah. Aja niki sinten? Salah 20.000 Pak. Mun sing penting sah. Sing penting ikhlas. Lagi iki lho pengurus koperasi kok nggawa 20.000. Ya ben kok ya. Laris. Nggih, sampun monggo. Matur nuwun, Pak, matur nuwun. Ayo, monggo. Ayo ninggal katresnan. Pak Jarwo kalian Bu Jarwo. Ya ora to. Monggo, diaturke. Yuk. Goyang bapak-bapak. Nangis
aduh dipepet terus iki cakak. Semangat aku ngene iki. Iya. Oh sesuk gak engkol. Ayo. Ayo lanjut. Mangga, ya kan. Aja lali tawar. Udah mana nih mas? Janji-janjimu. Aku kan saja satu. Tak bisa elemu. Terima kasih. Matur nuwun ya Pak Jarwo. Pripun aja dawuh napa? Bapak-bapak yang mau nyanyi ndak? Sinten Boten nggih. Sampun. Oke. Itu kesare Mbak Sali. Pak Gareng. Pak Jarwo niki enten kenang-kenangan saking Gentari, dolananipun Gentari pendak dalu, Pak. Kok sak-sake wae rumangsa kula nggih. Lah, karo Matur nuwun Bapak-bapak sedaya. Nggih. Monggo lenggah malih. Mriki. Aduh jan. Kyai kene iki sinten? Pengurus kabeh kok tresno yang budaya. Matur nuwun Bapak-bapak. Sampun ngregengaken swasana. Monggo. Matur. Oh, nggih matur nuwun. Wah, tiba kemil. Ngene apa ta? Ayo biasa to ning kene iki. Wah, aku lak tukang nampani. Aduh. Lho kok wong iki rezeki iki yang ditolak mengko ndak seneni karo Gusti. Matur nuwun lho, Pak. Ayo kene do nikahan mriki, monggo. Ayo. Wah, Piye? bareng ana Gentari rumangsaku kok sawerane mengalir. Tenan wis. Jenenge wong rezekeni ya ngono kuwi, Mas. Nek inilah media kita tanpa membeda-bedakan walaupun Gentari kok ngono ning duwe keluwihan ya kita beri kesempatan. Wong niku ya padha-padha titahe sing nyipta urip kok, Mas. Leres. Niku kak sing tak nggo contoh niku koperasi karep. POJ leres. Gitu. Kekurangan tidak menjadi masalah, kekurangan bisa menjadi kelebihan. Nggih. Menika. Nggih. Kula pun jagani yen sewanci-wanci niki wau enten sing boten kuat jejer Gentari. Kembang Wijaya Kusuma pun kula cunduk temriki. Wah, katuri ya.